Nek wong romantis ngono kuwi. Bagus kok sik tapi rono sik lho. Sini Mas Duduk kok kono. Yo. Piye? Apalke. Diapalke ke mau. Piye dibanting? Kok ngono ta? Kok ngono lho, ngono ki banteng. Sing banting sapa? Aku mek ngene to. Terus tak silakne ngene lho. Aku sadar iki ngono Ayo, iso. Yo. Yo. Yo kono garangan pring rono. Garangan pring rono. Yo. Yo kudu iso romantis kaya Cak Klitik. Karo Mbak Niken. Wong suara